Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kota Mana Official. Siang ini pukul 12 pemetang aku mangkat. Kerupukku delok manjung-manjung sak gunung. engko muga-muga jam 3 rong enek aku wis lari. Alhamdulillah. Ya amin. Tak budal mergawe. Amin. Sini ngomah. Ya muga-muga laris. Mergawe. Laris manis. Enek sing dikon nyebut Mang. Ya apa? Pak Kaji Kolek wis mule, awake dhewe kon dolan rono ya. Mang sing wedok, Pak. Ya. Engko nek mule tak sangoni, lah aku rono ora roh dalane. Terima kasih Pak Kaji Kolek dan Bu Kaji ya. Terima kasih muga-muga jadi Kaji yang makmur, selamat sudah sampai rumah. Aku diarep-arep kon rono, Pak. Ya, tapi aku yo ora roh dalane yo wis ngono ae. Pokoke salam seger waras kabeh member ning jae iki aku diawali dengan bantu Trivo Glory aku udah dodol mumpung ijek awan kok nek wis sore ndak gagal mulai. Wis kok nguri, Pak. Eh, wayo. Gak, wes ora kuwi. Ya wes, mangkat mae. Ya. Terima kasih. Oke, sampai nanti guys ya, sampai nanti. Ini pemirsa mae isih ana di sekitar daerah mana ya? Di bawah gapura yo iki, mae leren sik, soalnya panasnya ya ora kaprak. Apotek kami di lek cepu wa. Yo panasnya raka prago. Le wis nangan bareng. Engko rene. Oke pemirsa, heeh. Rupukku jek sak manju. Woi, konti pa. Di dalane sangat sepi banget. Mengkon yang randok liup-liup randok akeh wong biasane guys ya wis tak tekunane rupane ya akeh tak telatenane golek duwe engko nek entek pira wene santai guys ora usah kuwatir. Sing penting telaten golek duwe kok ora ndang dadi. Kowe mah aja sak manjung-manjung. Engko sak jam mendatang wis to, engko randang entek. Iki pokoke menunggu wong pembeli. Siap di gapura njoho. Kae bakul es ya sepi yo. Bakul es ya padha-padha, odong-odonge ya yo. Kurang enak, ijek podo mergawe, yo ijek podo turu pemirsa yo, sabar. Hai pemirsa, iki mae wis tekan omah, iki lho kene lho. Lah iki lho lah, wis clear kira ada. Kok ngarep kene. Eh. Lek iki heeh. Dene Pak, nek iki wadahku kerjangku entek iki sini dulu panene, Pak. Halo. Kerupuke habis sambel ejek samene. Cus, pecele dulu, Pak. Habis semua. Ada sambel tok. Alhamdulillah WSE entek. Alhamdulillah. Terima kasih. Hari ini selesai semua. Iki ora sampai jam 3 pemirsa, ya jam 4 ora apa-apa. Lah mergawe mosok di jam. Wis matur nuwun. Iki entek kabeh aku ya tak ndang ngurusi pawon, ngurusi omah. Nggih. Dari belakang.
Diturunkan semua nih konek. Duh, masih ada keceran lontong lorong kok dimangan pake ya. Ini selap-lap diturunkan semua. Turun no kabeh pake ngerti. Dai kotong kabeh. Semua siap. Kotong semua. Ini sarapan dulu untuk menyok, Pak. Tak panganin tuh. Iya, oke. Okay. Ini lontong masih dua untuk dipangan, Bu Eman. Wis aku tak anu banyuku. Yo sik tak sabar. Begen. Ya wis, ya wis pemirsa. Ya wis iki pake ape anu banyu. Soalnya banyu pame makan iki alhamdulillah aku itu omah. Resiki, resiki. Masar iya berakan. Weh, Mas Haris ngusungnya apa? Ngusung apa, Le? Ndak no, ya. Alon-alon. Iya. Kuat. Kayak Mas Haris ndak no salon, guys. Karo Mas Pri. Wow, jadi servis, Mas. Oke, di servis. Ini pemirsa resik-resik, guys. Tak resik aneh kabeh. Jahe. Alhamdulillah laren. Kimang anu pemirsa, kimang yo alhamdulillah dodol sampai tok merah. Kimang yo enek innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Langganane maknya meninggal dunia. Muga-muga Gusnul Khotimah guys ya. Terima kasih. Wonge wis sepuh soale. Aku mang diteruso besok pemirsa, yo nglawate yo sesuk ora iso nglawat saiki. Yo wis matur nuwun sing ndelok YouTube-ku yo aku wis tok omah. Laren. Wis rampung kabeh, biasanya targete jam 3. Iki mang berhubung anak wong meninggal, sing meninggal mbah dongkol merah sampai jam 5 mae lagi pulang. Tapi alhamdulillah entek kabeh, alhamdulillah. Wis. Wis. Ya terima kasih sing nonton YouTube. Salam karo member kuning dia yo. Iya damela, iya damela. Muga-muga panjang umur banyak rezeki. Iki maknya terima kasih. Didongakno sehat selalu. Mugae dodol kimang yo cepet. Alhamdulillah pemirsa yo. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share nih YouTube Emaknya Official. Pre penggaweane sakdino yo dodol, nek gak dodol yo mangan, nek gak mangan yo ngarit penggaweane apa nang omahe. Ya cukup sekian. Bila ada tutur kataku yang salah aku mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm-hmm.